Yuk diaturke ninggal ka tresnan. Lo la. Joget sik lho Pak. Ayo Pak.
Kata-kata hari ini apa? Nggak harus jadi yang terbaik, minimal menjadi orang baik. Tenan pora. Kalau orang baik nggak boleh nesu. Orang baik butuh pengorbanan dan butuh kesabaran. Ini bener nggak dari lubuk hati toh? Orang baik itu butuh kesabaran dan pengorbanan dan nggak boleh nesu. Lagu selanjutnya. Lagu selanjutnya. Bareng sampai pepagihan alami jerulu atine nganti waktu perpisahan anane jerpot tresnani. Mas aku, ayo Mas Lamin. Yuk, yuk, yuk. Ayo Mas aku. Terima kasih Mas Agung, Mas Medi. Yuk, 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 yuk. Mana di mana anak kambing saya? Wong yen ngerang kebenaran, jarine saja katulun juwa. Wong yen wujud lisingan, jarine saja mung sujono. Ayo Mas Medi. Tak pakai ketan. Gimana Mas Medi rasanya? Plong. Pelang Mas. Sapupuh GWL. Tenang donatur masih banyak ya Mas Agung. GWL garepe Banyumasan. Iso ta? Iso no. Apa nek GWL iki lagu seragenan? Oh cuma ada di Moro Tresno ya? Iya. Ini ya. Garepe Banyumasan. Mas iki nganggo angklung. Glung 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 yo. Ben ketok Banyumasan iki Pak Karsono nggih. Sing di omahe Purwokerto kok. Hah. Nano nano. Bareng sampai pepagihan anane jerulu atine Tak gendong bawa ning kasur. nganti waktu perpisahan anane jerpot tresnane. Ayo Mas Medi, Mas Agung. Wong
rasa-rasa. Kuwi golek bahan artiku ngerayu yangi nesu yangi. Sopo? Kowe ngerayu yangmu kan, arep golek kata-kata golek bahan. Yangku sopo? Halah Yangku yangmu. sopo? Tangerang, aku paham aku. Sopo? Mas aku ki jomblo yo, Mas. Bar video call karo aku cae. Aku jomblo, Mas. Dino ki cae gak main. Yani ya, Pak lho sik sini. Dek iki bablaske mapak sinden sak kupu terus kok dhewe ngasar. Oke. Ning opo Slow. Ana di kono, ana kambing saya. Spesial kagem Mama Rebi. Pemanggisan bergoyang. Pak Kurbe. Monggo ibu-ibu kemanggisan. Mas Winarto. Mbak Yusinden nopo angsal kula taken. Iten iki calangane pinten oken. Malam itu samar nopo tase lodang. Menawi lodang nopo purun kula calang. Monggo Mas Win gemolong bergoyang. Menawi purun lembok kula papak sisan. Bapakku Dongan kula niki mboten nate sabratan.
bayarane sing penting bisa papat sinden matur sembah nuwun mamaku Rebi bapakku Mas Min